Mbak Widodari dulu. Hei, Lah, Cece. Cece kayak ngene Cece ki Cina. Lah ki Cina lho. Cina kok ira ngedok. Ya, Cindo kentir. Cindo kentir. Silakan Mbak, diulek Oke. dulu. Nah, Biasa namanya juga aja sinden kan. ya. Hah? Ala-ala sinden. Kudu demes dong. Iya. Dijaga. Heeh. Nah, ini diulek ya. Sengaja ini apa ini? Sa Tangkai apa sih? apa nih? Gagangnya enak. Gagal. Basa Jawane gagal. Jari ini ben sedep ngono lho. Heeh. Iki lambake mau 13 yo. Nah, apa kok kudu terus? Ganjil soalnya. Oh, nenek genep apa? Stres. Ya, ini biar diulek dulu. Nek genep ya waras. Kan awake dhewe ora waras. Serasa ngomong kok nek mau montrot nih. Bumbu kabeh malah. Aman. Nah, iki cara nguleke ngene iki, dadi ben lembut.